kuwi. Mergo ngopo? Mergo aku percaya lamun nindakake Anton Asmara sedurunge palakrama kuwi bakal nyangga dosa sing gedhe lan bakal antuk bebendunging pangeran. Mula tumrap Bratajaya lamun nindakake olah asmara antaraning priya lan wanita wis disahake dening agama lumantar seksi lan wali. Yakti kuwi bakal ambabar nugraha lan kamulyan jati kang mengkono Dimas Permadi. Ya ing rikanggan iki nggon kula lumban katresnan kelawan sliramu kudu tak candhet tekan semene dhisik. Mergo aku butuh bukti lamaran aku ning Dwarawati Permadi.